Novita Sari. Halo, Mas Raihan. Halo, ada Dia Production, Music One Paket Pro Audio. Terima kasih untuk Sandi Project, syutingnya Banyuwangi. Kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mejujuk emane paras ayumu. Beto karo atimu rungokno kembangan manismu. Ayo Mas Raya, Ayo. aduh sayang ngapun menisaiku. Nuruti apa karepmu, tapi ojo sumelang. Ono dino liyane bakal tak ubayake. Terima kasih matur sawah Mas Bandung. Luar biasa Mas Raya. Oh, say. Ayo Bang, sini goyang Mbak Santi. Sampai tinggal seorang pemorak hilang Mbak Jogo. Malu. Ayo Mas Gondrong gabungannya di sini Mas. Ayo bos. Goyang dong. Ayo. Cintaku mbok yo sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mejujuk emang paras ayumu ndak beda karo atimu rumono kembangan manisku. Mas Raihan Dan Dewes Banyuwangi ada Wisnu.